Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe, karena klik tombol subscribe itu gratis dengan subscribe kamu support channel ini untuk upload video setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe. Selamat menonton. Yahoo. Saya angga nuci tengati kenal lewat bandes kata satu bandes kita janji misake katresnana jati ampun mangkono piye katresnanmu mongkon mas katresnanku bapak santai dan bisa Condok lawan prasetyanku organane jiwa naragaku Lampane wong ngene ana. Ora ora apa? Wong kok karek dhewe ora umum. Perkara apa? Serah sapa. Wong siji dibut wong kok irang-irang beres kok aparat kabeh. Mati itu mesti. Kok gak ngareng mati langsung tak pateni kabeh. Tak jiabut aku wedi yo. Kriminal lho Pak. Kriminal apane wong ning jero TV ngono ngono. Tak juabut langsung mati kabeh wis. Alah nyetel TV. Iya ngono lho. Malah sing lucu malah ndok do digudaki wong 22. Gol, lha ndok apa? Ya kene Iki bal-balan jenenge. sing padha sapa sepak sakduk. Sepak bola. Ora ada yang delok apa jenenge top WP, apik-apik sinetron malah duwe berita. Wong kok seneng nonton sinetron. Sinetron iku akeh sing ngapusi mergo iklan ya to. Ya. Sponsor. Sponsor. Contone saiki kok ora ngapusi piye? Apa? Saiki kapal api. Apalagi Gambare njaba ana kapale bareng dibuka. kopi. Nah, ora ana kapale to.
ngapusi. Lah sarana kampane mbok ubek nabrak cangkemno. Nek kan aku ngomong apa anane. Saiki kopi cak luwak. Cak luwak. Jabane ana luwake bareng dibuka. Ora enek luwake. Kopi tok. Kopi tok. Iya ora. Larutan cap kaki 8. Cap kaki 3. Aku tukuku siji separo. Bareng dibuka. 8-3. Ora ana sikile. Iya tone 8-3. Lho malah nomor. Lah iku Nek asline sing jujur iki wong sitok. apa? Sponsor utawa gambar. Ya, Gambar sarung duduk iki lho. sarung duduk Cap gajah. kok iso? Lho iya, sarungnya dibuka, celalene metu. Iku ngono iku. Ana sponsor gak kudu diklanno. Apa? Sponsor apa sing gak wani praktekno? Ya mesti wani praktekno wong sponsor kok. Ana selawase urip aku dol cilik ngantek gedheku sakmene gak wani praktekno. Apa itu? Iku sponsor Softan. Wani. Sing kono sapa? Saiki contone umpama sponsor obat batuk Oskadon. Nah, Mesti kak terus diobati didono. didono Carane piye diketokno? diketokno. Lah iya, terus enek sponsor sampo clear. Sponsor sampo clear. Sampone dibuka, diketokno carane nganggo dienggo keramas. Iya. Jajal saiki softtek. Yo softteke dibuka, terus piye carane nganggo ora roh mulane do dienggo kepruk ning bathuk. Iku mesti Kok gak roh gak? Iku gak roh sing iki gak roh nyatane mulane tak kepruk-kepruk do bingung nganggone piye carane. Kanggone ya dikalekno. Oh, seneng anem. Ahan Jogo Regol. Rogo regol. Apa kandhane Patih Lugender Ya. kudu diestoke. Estokno Sapa wae sing mlebu ning kepatihan kepatihan nek ora nggawa tapak asmane Patih Lugender Ya. aja dilebokke. tanpa kok Pak Telu Gender gak iso tanda tangan. Iya iya. Cap jempol wong jiko bang nganggo jempolan kok. Lho, sapa iku? Ambeh. Lah sine Pak Sing Telu dadi Patih emang sapa to? ambeh Wahono. Lha iki kok apal? Wong petanggi sing maune miyang ning gone segara saiki prei perkara metoprak. Dene alang-alang goyang iku lho. Mulane awake kuwi tengkuru. Aja diomong-omongno apa. Dene lho. Elek-elek niku ya rezekeni kok iso. Tapi kan memerankan seorang patih persis koyok patih. Itulah Wahyu Manggala. Contohnya koyok Ratu Ronggo. Apa selawe? Ronggo 38 tapi. Lho, kok tekano meneh Ronggo lawe. Ronggo lawe. Iku mang. Wah, wong-wong gawe di koyok. Sing dadi Pak Karaoke. Koyok tertronton. Terus Aja ketronton. terus yang jengklik mang minak gojeng. Kok minak goceng piye to? Minak jinggo. Minak jigo apane wong dekne tomboke yo gojeng mulane gak entuk. Ki ngerti minak jinggo apa ora? Piye? Jarwo dosoke minak jinggo. Minak jinggo iku jarwo saya apa? Miring penak jengking monggo. Minak jinggo. Minak jinggo rokok iku. Miring penak jengking monggo. Apa? Lah iya rokok Marlboro. Marlboro. Nah, miring penak jengking monggo. Minak jinggo ngono. Lah ya minak jonggo. Ana nek Apa? jarum super. Nek jarum super. Apa ya? Jarum super. Jarum sumber. Jarang di rumah suka pergi. Kok tak dilapain? Kok iso wae. Nama apa? Sukun. Sukun. Susune kuntari. Wah aku ora nyambung. Lho iya, Sukun. susune kuntari. Ora ono ine kudune ya on. Pun lho. Sukun. Kesusu kudu rukun. Wah iya iso ae. Terus. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Bismillah semua wanita untuk laki-laki. Hebat. Bento kecung. Piye to? Lah coba bener malah mbok darani wong bento. Kowe iki lho edian. Lah kowe kalau stres. Wong bento kok. Kowe iki lho pinter lho. Lah pinter ngono kok edan kowe. Lho banget pintere kabeh kok iso to. Akeh bentul. Bentul. Saben-saben kudu ditutul. Lho, Apa neh rokok? apa iku? Bentul. Ano neh ardak, Ardak. arang. Arang-arang kerep nang jidat. Wah, ngawur iki. Arang-arang
ngawur iki. Ada ki arang-arang dagel. Nek sepi tanggapan rame ya tanggapan terus. Update iki kepanjangannya ono. Apa? Aku rela dinodai asal tidak hamil. Ora percaya nek ra nganggo haulem. Haulem. Oh, nek minaji enggak mirip minaji nggih. Monggo. Tapi wong kene pinter-pinter. Kok iso pinter-pinter? Iya, aku dek pengen roh ning pertanian. Tapi wong kene kalah karo wong daerah Gunung Kidul. Loh, kok iso? Pinganane Wong pesisir iki di bidang kesenian, di bidang tontonan iki paling menang, Pak. Iya, Mas. Contohnya nek Sodako Bumi, ono ketoprak, ono dangdut, ono wayang itu agenda tahunan. Orang nek masalah pegunungan itu orang tentu, paling apa nang ketoprak tok. ora ketoprakan kok masalahnya pertanian kok. Masalah pertanian, yo jelas kalah wong kene nelayan kok. Tapi ono sing nandur-nandur itu tapi kalah karo wong daerah Gunung Kidul. Mosok iya. Gunung Kidul ini mengikuti era zaman kok. Lah nek wong Gunung Kidul nandure nandur apa? Dek ben yo. Dek ben nek ono lagu Mas Dedi Kempot, Lagune lagu baceken lho. apa kok lagu ono bacaan? Tandur pari, metu kule Yusri. Lho, ora Yusri, Pak. Didi Kempot tak tandur pari, cepet tukule suket teki iku judule suket teki. Ya yo suka teki sing gabute Yusri. Wilatmu kok asin men. Asin wong bar kemu karo banyu segara. Terus neh saiki ono lagu anyar. Lagune apa? Kompak wong wedok-wedok. Kok iso kompak? Kok wandur paling lho jejer-jejer Jejer karo nyanyi ya. nyanyi. Aku mundur alon-alon dengan kowe geli sopo Nandur paling sing guri terus ngentot daun mekwat. Lho terus macam-macam kok. Ya mulane zaman saiki manut lagu. Lah kok iso wong Gunung Kidul juara di bidang pertanian? Alah Gunung Kidul nandur apa sarwa enak. Mosok iya Bukan jadi gak percaya. jajal omongke critake sapa ngerti ditulat dulur-dulur kene. Nandur tomat buah ya saka Gunung Kidul. Nandur apa jenenge semongko sing gawedhi tanpa biji Ya, tuladane ya kok Gunung Kidul. wah iya ya. Piye? Terus apa neh? Nandur kentang buah Kentang sing rasane rada legi kae. gawedhi sing dienggo acar. Iya. Iku ya kok Gunung Kidul. Wah iya ya. Mulane aku iki nandur iku tak teru kabeh. Dadi mau teru. Ben aku nandur tomat. Wedi tomat wis tak unduh tak dol. Terus tak darah tak tanduri semongko. Tanduri semongko. Semongko kuwi aku tapi mau nandur aku. Lho, lah kene Tahu dasku diprotes dari semongko dilebokno keranjang kok. Aku pas njiluk wong tuwa munduh kleru e. Dunter. Iki dasku cok aku ngono. lha apa ora dingetno to, Pak? Lah saking sibuke panas ngeter kan guguk. Lah aku kan ndelesek nilai semongko rada tuwa. Lah ngarepku ana sing munduh. Endi aku diungkar-ungkar ngantek suwi iki dasku kok aku yo ngono. Jan ra prawasan iki. Sing terakhir aku nandur kentang. Sukses. Wah, rati mau sukses. Saya merek apa kentang tak sambil nandur panenan tak dol. Wah, hebat. Untuk 7 ton. Kok 7 ton? 7 ton. Nah, 7 ton Ya, mau berhasil 7 ton iki. 7 ton iki mung sithik. Sitok ini 7 ton. Sitok bobote 7 ton. Wah, gawedhe. Aku gede. Tak dol payu. Modal. Saiki denganane lenderalah alhamdulillah tak kok notrek. Duh. Hebat to, Pak. Lah truk aku terus ditakoki mogot. Mundur kowe kok di truk iya, Pak. Truk hasil apa kok panenan kentang aku, Pak. Wah, hebat luar biasa. Anu tulisi anjir ben ketara. Terus tak tulisi, Ngarep mbok tulis piye? tak tulisi merek cap kentang buah. Terus ngisore Tak tulisi, yo kowe tak tulisi ngono bareng ngono lek. Nah. Anggere ana wong liwat, kentange sendar, kentang." Aku tak coba kelingane lho, kentangku tak gowo kok ana truk kentang. Jebule kentangku tak tulis ning kono. Terus seneh panenan semongko. panen semongko. Semongko tak dol, biel. Tak tukokno bis. Mau tukokno bis. Hebat. Anggere liwat diketoki tas cilik-cilik kok. Lho, kok iso diketoki? Wis tak tulisi semongko gratis. Oh, tunggu bendu wah hancur gitu.
malah arep dipangani. Ngono ku yo tak tulisi bis hasil semangka. Mbok tulisi ngono. Tomat yo ngono. Hasil tomat Tak tukokno. Tosa. tosa Tak tulisi tomat. hasil tomat. Wah hebat. Ning sing siji sing aku mau nulisi. Apa? Sik bener mbok eman ning gone gajah. Mbok kuwi biyen ning nggone gajah. Tutulan ning gajah kono. Dodolan apa? Tutulan ono sego beto sembarang dina sak piturute bakul ning daerah gajah kono. Oh tak kira dodol kroto. Untung Pakane manuk iki lho. dak gajah iku mangan apa gajah iku mangan. Tapi ngedoni wong-wong ngono ku ngeniku. Oh iya ta. Barang ngono aku berhasil tak tukokno mobil Mok tukokno mobil. panter. Wah hebat tenan. Tak tulisi hasil dari gajah ngono gak oleh kok. Lah terus akhirnya mbok tulis apa? Duit begede. Terus guri tak tulis aku. Apa? Mobil cap germon. Oh kok senenganmu. Lho hasil iku dune ono. Tapi pengalaman Pengalaman dalam bidang pertanian Oh, nyuwun iya, sewu. Mbok menawa sebagian sing nonton bengi iki Oh. kulino ning bidang pertanian Lho, tak iya. arep tak wene pengalaman. Ana Ngomong-ngomong soal pertanian, iki lho, anakmu ora ketang bocah jek nom ning pengalamane luas. Aku ki duwe ilmu anyar bab pertanian sing lain daripada yang lain. apa nah Aku lho Pak ceritane, nyuwun sewu. Paling mau kene nek mau nandur jagung gak mung sak macem. Jagung tok ya toh. Jagung. Nek aku ora, aku kerung macem tak dadekno siji iso. jagung karo selepan udah dadi sego beras. Yo ora, Pak iki nyoto iki serius. Lho, Aku ki ceritane wingi jajal ya toh. Yo. Nandur pelem. Pelem. Pelem kiyong sing cilik-cilik kae Heeh. tak tandur bareng tak kawekno dadi siji karo pelem gadung. Kuwi jebule gede saya gede wae dadi pelem mana lagi. Ngomong Lho, rong jenis dadi siji. Angel. Terus meneh apa? aku njajal nandur kates. Kates gandul kae. Tak stek, tak kawekno karo kates jinggo. Dadi jebule dadi kates California. Ora juara. Dek iki kok mbokem karo mbam do tukaran perkara kates. Lho, kok iso? Iya katese mbokem karo katese mbam. Tak wor dadi siji malah bubet. Do keplak-keplakan. Lho, Ayo. Ayo ngono. Sing menang yo katese mbam, wong katese mbam diunggahno pundak kene. iku gak kates, iku susu. Kates gandul. Asem iku. Wah, iki ngomong pertanian kok malah nembuk susu. Aku yo wis kondang nek trimo. Kowe apa iso? Loro ya jawabannya. Lho, angel lho. Aku langsung Iki anyar lho. aku langsung papat kok. Bayam. Gak butuh. Wong aku loro ae nggonku mikir setengah mati kok. Papat aku ora setengah mati setengah detik sentik. Kowe iki nandur papat. Papat Apa wae? klopo, telo, gedang, olang kalih. Dadi apa? Kolak. Seger iku. Nandur melu aku. mangan. Ya, Napa? tak jeblos-goro. Segoro buntu. Patih ndoro lu gender monggo. Lubunan iku. Ora ngerti nek wis ning kono. Kaya patung polisi. Wah, nek ngono gajah. Kaya patih gajah modo to. Ora gajah modo sakmono ya gudel modo. Iki Ate gudel modo. Yen tok sawang-sawang segoro engko ameh kesat. Iki lha apa nek ngono? Sini dong. Alah, bosok. Ngene ku nek aku kok ditelok. Ana jeplakane ngono kaya. Joko regol. Gaweane tak pikir yo wong kok regol kok kon jogo lho. apa-apa lho. Sing nyolong regol iku sapa sing nyolong blak-blakan ngonoan? Iki dina kowe karo aku kudu gelem jaga regol. Duduk. Dedeng, dedeng. Tung. Iki lho gaya maneh. Dadi opo? Piye cah iki piye? Elek ngene iki
saiki dadi satpam. Satpam orang di barat nah aku Ya, nek sampean dadi satpam mage iki lho. Mantan iki ngawur. Mantan. Iki pasrah Joko kampung wis 10 tahun tak. Tahunane aman. Biyen saurunge kene diangkat dari sapam. Mengilih. Desa nggonku ki rawan kemalingan. Maling. Malingnya akeh. Sepeda motor ilang, sapi ilang. Ning bareng bapak diangkat dari sapam. Alhamdulillah aman. Aman. Lho, kok iso aman? Lah malinge iki dhewe kok. Mas Am. Masa tidak rakyat. Ono kok maling aku yo bene tak dol mbok ngopeni kowe ngono kok. Lah kita kan keluarga maling. Ora ngono tak dungokno mono. Ora kok. Dungokno perkara hasil panen Enak. iso barokah, iso berhasil kanthi linambaran ketekunan. Apa? Linambaran ketekunan. Tekun nggonmu nyambut gawe insyaallah bakal entuk gak apa kuwi rezeki sing akeh. Untuk duit aku mau rezeki. Ya, untuk duit sing akeh. Tapi tambahan rezeki. Nah, Nek aku beda. Masa kowe nek kowe kakean. Nek kowe wedok. Nek wedok. Wedok. Bener-bener. Sing lanang iku kek. Lah kene nek Kakek. Lah. Lah nek wedok Ngono ya? nek iya. Lah kakek aku. krea wis omongan karo coro-coro bingung wong ah. Yo beda Mas. Coro masa omongan karo curut. Betul. Iya, komunikasinya karo tikus trutung. Coro komunisine karo. sampean ulur kok lucu. Ya gelan. Layak tanggapan terus. Terus kadung macem ngene kok Wahyu Manggolo iku ora nek praine Mas. Wah iya. Ya aku nek praine ora praine Mas. Lha lah kok iso? Lho dodolan es ning SDD. Sampe. Jadwal padet kok. Kancane do prei kok nimbal terus. Ya gelan kadung rebut TV ya. Dulu ora ngerti piye wingi. Jam 12 siang Bapak tayang ning Indonesia. Ngawur acara patroli. Resiki WC aku dilebokno ning TV. Ngono acara parotli. Ora karepku iki kene lho Mas. Piye? Iki kanggo tulodo dulur-dulurku Panti Harjo. Ati Harjo. Muga-muga apa sing mbok lakoni iki iso muruwat kanggo keluarga. Amin. Ngoten lho. Dadi contoh ki apik. Apik. Termasuk kaya aku iki kena nggo contoh. Contoh Kowe ra roh aku to? gak Lho, kok gak yo roh ora roh mosok iso jagungan iku tanggal. Aku jelas ngerti. Yo roh. Kowe dinggo contoh. bisa ngomong karo aku to? Bisa wong aku dicangkem. Dadi upamane ku nyontoh ki yo nyontoh kaya aku. Dadi Upamane nyambut gawe kaya sithik mboko sithik iki diklumpukno, tumpukno tukokno mobil ki yo aja kok mbok tulisi hasil ki aja. Terus piye? Nah, satu contoh ae kaya aku Ketoprak. Ketoprak. duwe ketoprak kaya sithik mboko sithik alhamdulillah tak cendel-cendelno terbukti saiki kuat tuku truk. Tertulisi. Hasil ora hasil nek aku tak tulisi ora nyono. Maksudnya Lho, wong duwe ketoprake kuat yo tuku truk. Nah, iki apik, Pak, iki apik. ora. Siji tak tulisi ora nyono, nyambut gawe neh bertahun-tahun. Alhamdulillah kuat tuku siji. Ya, tak tulisi ora ngira. Maksudnya Kok iso kuat tuku truk meneh. Ngono iya, Cah. Carane iki ngono Dadi kok. carane ngono ya. Dadi ben awak dhewe iki iso introspeksi. Wah, iki apik. Ora nyono, ora ngira. ora nyandak kowe. Lho, lah iya. Omongan apa Simbotoro sesi barang itu kok. Introspeksi iki Nah. mawas diri. Introspeksi enak-enak bodreksi. Aku cita-cita. Cita-citane sampean. Cita-cita Ora nyono, ora ngira. Muga-muga iki pengancen yogaku kowe iki wis do tuwek-tuwek. Batinku aku ape lurupis. Nek tuwek. Tuwek kok urung didas. Pengen didos. Didas ora Pengen. diluk. Pengen. Yo nek tuwek terakhir
ku didas ya pengen didas. Tenan, Ben panenan. tenan. Lah kowe mendagel karo sapa? Iki aku nek kuat tuku bis sesuk tak tulisin. Tulis ya. Mau tulis apa? Orang jarak. Wah. Ono bis Ya orang jarak wong kaya ketoprak kok nganti kelar Nah, wis tak ngono paribasane. Nah, kowe lah tak jaluk ki ya ngono, Mas. aku mah tuku bis Kaya mobilione anakmu. ya. Iki uga sesuk tolong tulisi le. Tak tulisi piye? Ora ngira. Wah, apik iki. Dagelan kok kuat tuku bis. Mobilio. Kowe sesuk dhuwit anu leh mundagel nurut-nurut tukokno, tukokno bis. Gelem ra? Ben bis iso mlaku dhewe-dhewe. Yo. Karo ngomprek. Lah iya. Tulisi Dor, Tulis ya. ora kelakon. Dadi Iku perasaan kula wis ora penak. Aku wis tetep iya. penak ngono. Ben entuk kaya kabeh. Kowe ya kaya Tapi ana terusane lho. apa? Ora kelakon tabrakan. Wis selamat terus aku. Lah nek kowe itu tulisane ora nyono nabrak bis. Nah aku tak tulis ora kelakon tabrakan. Ya selamat terus aku. Ora kelakon. Tabrakan. Tabrakan. Apik selamat lah kowe mbok tulis ora nyono nek ditulisi wong liyane lho. Napa nek? Ora nyono kok iso nyeruduk bis ngono malah. Ngene. Yo. Aku ora bilani Pak Pokol, ora bilani sampean. Upama kabeh kelar lho. Kuwi sing apik ditulisi ngene lho. Apa? Sesama mobil angsuran dilarang mendahului. Nah, setuju? Kalah wis tau iku terus nang hotel terus ilang kok. Iku daker. Carane tuku yo aja tulisi ngono. Tulisi piye? Pamane panjak yo. Hasil mlogo. Apa? Hasil nyogo. Nyogo yo nyogo. Hasil yoga. Hasil yoga. Hasil nyogo. Miyoga. Lah yo nyogo. Terus pamane tukang lampu. Joni lampu, ngono tulisi yo. Hasil lampu. Sing apik ku ledek. Aiza. Hasil ngeledek. Didarani wong mesti hasil begegek gitu. Jadi bahasane ket mau kok ngono terus ya. Lah kowe piye wong cedak ngene iki nek ra ngono yo ora ono wong ora nasi delok ae kok. Ngono yo akeh ngene lho Alah kursi tok. Endi ora nek wong wis do mulih kabeh. Jaga regol. Jaga regol. Regol yo regole aman ora colong wong. Nah, nek entuk gaji tukokno mobil, tulisi sesama mobil jaga regol dilarang mendahului. Umpamane njogo regol ameh nolong regol sapa? Regol abote ngono cross ae nang jenahe ngene yo. Wis ora ketang piye? Andum gawe piye? Kowe sing jaga kono, Nah, karo kowe Aku kiwa tengen, sing jaga kene. aku sing turu. Lho. Bahaya lho turu lho. Aja tambahi lho. Apa? Turu dhewe-dhewe. Ya. Ora masalah turu ning kono, turu ning kene, aku turu ning kene. Dadi turune dhewe-dhewe ngono lho. Wis, tenang ae. Iki ora nganggo nyanyi. Lho, nyanyi to. nyanyi. Nah, Bonus. Bonus. Mas. bonus. Bonus. Nah, Wayahe. nah. Lagu sing ngetren. Lagu sing anyar Mas ke urung udah. Spesial untuk Mas Dono sing lagi hadir, makasih. Mas Dono. Matur suwun. Saking anu Sidokerto. Ya, Oh, Mas Dono Sidokerto. wis suwi le ora nekani Wahyu Manggala. Bareng ora nekani malah keloro-loro. Saiki bareng nekani nah, alhamdulillah sehat waras. Yes, nanti nekani terus saya Dono. Terus terbaru. Iya, lagu terbaru Yang racun. sing lagi ngetren Kursi kotak. perahu layar. Nadane kok F. Ayo, udah nyanyi. Apa? Siap. Yuk persiapan. Sahur. Ora Satu lagu. ora poso kok sahur. Enaknya dikasih dangdut atau campur sari atau Jawa
Apa gak lah? Lah ora sedo nyanyi. Ya wis Apa ora ndang mbok nyanyekno. kan lagu ini kan macam-macam. Lagu macam-macam cetakane sapa? Ciptaannya Muhammad Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Lho lagu kok macam judule lho apa? Ono dangdut, Dangdut, ono campur sari, apa? ono kroncong, ono rock, Ono bean, ono DJ, DJ kok. ono Melayu. Berarti nyanyi kalau ngene. Kowe iku ora usah ngono. Iya, wis mari aku. Mari iki mang ketatap ngono aneh kok tak ngenekno. Jengkol koyo kesetrum. Kita mencoba Lagu satu lagu yang cukup lama. wah, Kita persembahkan. lagu Tadi aku lihat gadis itu kayak gadis Malaysia. oh, jadi lagune perahu layar. Loh, gadis Malaysia. Numpak perahu layar. Ini minggu. Paling satu. Mangga kita Siapa yang mencoba. pengen sepeda? Aku kok kuangan sama lagu ini ya. Saya coba sebutkan ikan yang ada di laut. 1, Ikan teri, 2, ikan paus, Pak. 3, Cucut, 4. ikan tongkol. Ambil Terima sepedanya. kasih ya Pak. Enggak wani Ibu. Oke, yuk. Oke, satu lagu Malaysia. gadis Malaysia. Iya. Ciptaan dari Yunus. Jadi memang siapa Mas Agus man jaluknya sapu tangan Mas. Sapu tangan. Iya. Sapu tangan kalau gitu Mas Ari. Sapu tangan spesial untuk Mas Agus. Ini juga sama-sama koleksi Karo siapa Bang panitianya Mas Yunus. Bambang ya Pak Bambang di pojokan. Oke, Sugeng Kondur. CSCS dari Gerawan. Nimbal. Duka iki aku seneng ini konpero lho. Sapu tangan merah. Ujung kondong gede. Berasap ju. Diabadikan bersama Oppo F11. Jadi ini. Itu F11 ya. Nah, HP-mu sawer iki bae. Ya, iku gono gini kok mbok. Sap. Indonesia. Wow. Yo, anyar iki. Anyar iki. Anyar iki. Saja aja. Allah. Berarti kita rame loh. Drama Aris. Oke, para penonton yang damai. Oke. Flashnya dinyalain Ayo, semuanya. HP-nya HP flash dinyalakan dan dijual HP-nya. Wong enek wong iso pikir ngono. Joko Rekol. Jaga regal. Persiapan. Suara deh tuh. Wah, ya itu. Joko Rekol. Ojo nganti lali. Gawe dorong pati. Sopo wae sopo. Sing ngono nek sampean kok ngaku-ngaku nek putrane Ndoro Pati Brugende tan mongko putrane Ndoro Pati Brugende menika namung setunggal apa Ndoro Sukarina ana susun yo terus apa yo aku Oh, telu. Anjas moro. Layang komite. Boten buku. Pas kula mriku sing ana mok siji tok. Ndoro Putri Anjas moro. Lah kowe iki tak kaya ngerti nek kok kaya nama pakai lo bener iki ono telu. Ngeten. Jenenge anak jeneng kuwi yo.
aku kudu bawa tanda tangan ke bawa tapas mana. Salah sih. Duh, ini yo, sini ini tak tahu. Udah enggak ada ini. Enggak ya, bukan ngurus sini itu Kita nak. aku rokin bawa. Nih, saya gue anak udah mah. Itu tidak aku. Gue pakai tua. Dorong pakai lu gede kono. Tuh, pak. Dorong pakai gede. Kono nek sing mlebu domo apa? Ayo sebutkan. Terima. Terus anten boten lho. Untuk tapas mari pakai. Aku tahu Ngajak kan kok. Wis tak omong iki, Pak. Ya, Nek aku iki putrane Romo Paktik. Oh, der. sudah, habis sendiri. Terus apa? Ibu kepala tenang. Gambaran kuas korekor tadi. Nah, karuan Renen kue tukang jokorekor apa ini nanti aku harap kali mulai kematian. Tunggu kemarin dia temannya sakit namun tidak pas kali pun pakai. Oh, kue orang beda itu betul kue pengen ngerti tanpa sebenarnya Romo pakai berbeda. Yoi. Sejak